Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepesten ing madyaning Wisma Pawiwahan ing siang punika wonten titah ing Gusti arupi Jalupawestri bangkit manunggalaken karsa arsa nganti ing alaming begayan hanetepi upacara adat Wididana ingkang sampun sinengker wonten ing Ladan Tambas Kiswasa Ngemplak Boyolali inggih punika upacara panggih hamengku werdi pangudi gambuing penggalih kanthi lon-lonan tindakira Sri pinanganten kekalih samca ketingal tempoking catur netra mahanani manggul-nggulanging karsa ginugah rasane amung sajoga kang cinipta antuka bagya mulya ing donya tekan delahan Sri pinanganten kalih sampun ketingal hambalang gantalan salajengipun badhe netepi adicara salajengipun inggih menika ngidak antegan sawusnya Sri pengantin kakung amejahan tiga sigra winijikan dening Sri pinanganten putri pratandha tan ana kang pantes hangayomi hanenuntun hanganti kiblating panembah mring Gusti kajawi namung Sang Binagus wis paripurna upacara panggih sigra pengantin kalih jejer sumanding badhe sinekepan slindur warna rekta lan seta dening ingkang ibu asung pralampita putra temanten sarimbit tansah tinuntun ing reh kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan lan ugi mengku pangajab mugi bebayaning pengantin sarimbit tansah tinuntuna ing reh kautaman serta pinayungan budi rahayu Sampo
berkilau tinuluan yang samakin ostadi kutangan lohoning bebrayan Para kakung saputri ingkang kinurmatan sampun kawis tinggal Sri Atmaja pinanganten kekalih lenggah ing kursi pinanganten awit saking donga pangestunipun para wasdaya adicara dapangipun pinanganten tansah manggiha kawilujengan. Para kakung saputri ingkang kinurmatan kita lajengaken adicara ing salajengipun inggih menika adicara pandonga. Khususipun dumang Sri pinanganten kalih lumebaripun dumateng sedaya para rawuh sedaya. Pandonga badhe kataraken tinipanipun Bapak Hastana Nurwahyudi. Dumateng panjenenganipun Bapak Hastana Nurwahyudi wekdal kasumanggaken semangga nuwun.